entuk to? Alhamdulillah belum. Bidal mriki kalih sinten Hara? Kalih ibu. Ibu mirsani. Nggih mirsani. Weh, ngaten niki nek jenengan main ngaten niki, ibu ngaten niki sare napa? Nggih mboten no nirakati. Wih ya, sae nirakati anake kok. Nggih, Di mana-mana selalu mengantar. Ya, Ibu. Niki ada permintaan lho, Mbak Yovika. Nggih, napa? Sesideman. Karya besar Ki Haji Sukron Suwondo. Ayo dibawani riyen nggih. Ya, arepen ngendoni swasana kang kenceng. Ayo. Ayo. Ayo Mbak Yop. Niki mau ceritane ngarani ngoten to, Mas? Ngarani iki lho, wacane dhewe kok dikira aku. Ayo ngarani enten duite mboten? Lho, piye ta? Ono lho iki lho. Dikira aku ngapusi wae piye. Berarti enggak aku nang kuwi. Piye? Enggak aku. Ya wis ta. Ngopo to tenang. Kowe iki bagianmu dudu iki sik. Apa, Mas? Ya, bawa bagianmu. Ya. Yo, dibawani sik. Heeh. Ya. Wes? Iki uga dianu lho, Nok, di live streaming. Nyem. Rasa getak-getak. Mboten, kita niki semangat kula niki mboten jenengan. Jenengan nek yang menten iki semangat nggih, Mas. Semangat. Oh iya. Mosok wis gak sida. Anu napa niku iki di live streaming gitu. Panjenengan mbok menawa arep salam sapa-sapa. Yo, sapa? Enek ndak? Ngono. Nggih, khususipun nggih sing mirsani dateng dalem menika. Penggemar berat Asta Brata ngaturaken sugeng mirsani. Heeh. Selamat pagi. Pak Lasiman oh nggih, Pak Lasiman selalu itu. Lho Pak Lasiman ning TKP kok malah ora anu Lanjut kanthi iki mau kanthi. Suara kurang permana ning wasis hang ngungro Hangungrume artine apa?
Napa niku Mas kula dereng mudeng. Wah, swara kurang permono iki berarti artine apa? Suarane ora patek ya wis mayak-mayak lah. Suarane ora patek apik. Ning wasis iki pinter. Angungrum ki apa? Napa niku? Merayu. Oh. Nah, suarane ndak patek apik ning pinter ngerayu. Contone pripun niku? Duh, niku nyeritakne sejarah niku. Nggih, maksudnya mosok mboten enten contone. Contone napa? Ngerayu Maksudnya, deh. Tiang setri tapi swantene kan biasa mawon cara mono. Cara mono. Nah, tapi saged merayu ngoten niku lho. Nggih. Kathah to. Ning kula niku kok dereng nate dirayu wong wedok selawase urip. Iya. Masak. Iya. Kondi ki mau, Mbak. Terus tresno. Oh iya. Ngrom marang. Ayo. Sing kemayu. Bendera. Bendera, ngono lho. Bendera. Iya, terus Tias sulis tiyo pijer nyincangake halis ngincangke alis iki piye, Nak? ngeten lho Mas. Oh iya. Nek ngincang ki alis, nek lembean niku apa? Lembean niku tangane, astane. Nek jangkah. Janggah niku kakine. Oh iya. Niku apik jo. Gak wis. Terus ayo. Yuk tibake, heeh. Terus tresno sesideman. Yuk. Yuk. Ya, monggo. Luwih becik patenana timbang pisahan priyatiakan selesnya wangi samudana marang kula warga jaramelan peputra. Tembang menika nggih kula kintunaken ingkang taksih memonitor lumantar channel YouTube wonten kula aturaken kagem Bunda Angel Heaven. Menika stay wonten Hong Kong
memonitor lumantar channel YouTube ngaturaken panuwun. Ayo, dilanjut. Mbak Yovika. Urip ana kutha Paske? Ya. Urip ana Terima kasih Dik Yovika. Sani. Ya. Ingkang sampun menghaturkan wingi menika lang